Pasamuan kaaturan jumeneng. Pinuji Gusti kang nitahkeun jagat, siang ratri tan kendan ganjar seramat. Haleluya sagung puji tansah konjuk Gusti. Haleluya sagung bekti ring Ratu Swargi. Pinuji Gusti Sang Juru Basuki kang ngurbankeun sarira nebus manungsa. Haleluya sagung puji tansah konjuk Gusti. Haleluya sagung bekti ring Ratu Swargi. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga pangibadah punika kita sengker kanthi pengaken. Pitulungan kita punika pinanganipun saking Yehuwa Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Amin. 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 Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti kita Yesus Kristus tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci mugi nunggila ing kula lan panjenengan sedaya. Nunggila ing panjenengan ugi. Pasamuan kaaturan lenggah. Para sedherek ingkang kinasih, sugeng enjang salam. Tema pangibadah ing siang menika diwaspada marang karem bondo. Waspada cinta uang. Para sedherek ingkang kinasih, jagat punika murakabi tumrap manungsa ngantos 7 turunan. Nanging kirang kangge tiyang 7 ingkang ketoho utawi ingkang serakah. Mekaten pratelanipun Mahatma Gandhi ingkang nggambaraken bilih tiyang ketoho utawi tiyang serakah punika karem bondo, boten badhe marem tumrap barang darbeipun ingkang blegedu lan tansah ngangah-angah ngupadi bondo ingkang linangkung. Kados pandhalanipun para korupsi dening para pangarsaning bangsa. Nika cunduk kalian pasesipun Amos wonten ing Amos 6 ayat 1a dumugi lan kalajengaken ayat 50 dumugi ayat 7. Amos 6 ayat 1a kalajengaken ayat 50 dumugi 7. Mekaten pangandikanipun Gusti. Bilai para wong kang rumangsa ayem ana ing Sion lan kang rumangsa tentrem ana ing gununging Samaria. Ya para panggedhene bangsa kang utama. Kang kelemahan ana ing paturon gading lan nglegeyeh ana ing amben
sarta mangan cempening pepantan. Apa dene pedhet saka ing satengahing pepantaning kewan lemon. Kang padha menyanyi manut unining clempung sarta nganggit kekidungan kaya Daud. Kang ngombe anggur ing bokor lan jebati awak kalawan lenga kang adidewe. Nanging ora merduli bab rusaking Bani Yusuf. Mulane saiki wong-wong iku bakal padha budal menyang ing pambuangan lan dadi pucuking barisan. Temah sirep ramening pestane kang padha leyeh-leyeh. Sumangga ananggapi pangandikanipun Gusti lumantar Jabur 756 kakidungaken sesautan. So puji haleluya, puji Allah duh nyawaku, Pangeran jumeneng raja ing selawase haleluya. Sesapuji haleluya, puji Allah duh nyawaku, Pangeran jumeneng raja ing selawase haleluya. Aku bakal luhurake Sang Yehwasa ceku urip, dak puji kalawan mazmur, sajrone aku sih ono. Pangeran Yehuwa iku jumeneng raja selawase, Yeku Allahmu Hesion, runtumurun haleluya. Sesapuji haleluya, puji Allah duh nyawaku, Pangeran jumeneng raja ing selawase haleluya. Ojo kumandel marang para saking panggedhe lan ring ana ing manungsa, ra bisa aweh kahaya menawa nyawane pecah, jur bali menyang ing lemah. Ing dina iku uga kekarepane sirna. Sesapuji haleluya, puji Allah duh nyawaku, Pangeran jumeneng raja ing selawase haleluya. Rahayu wong kang darbeni, Allahipun Rama Yakub, minangka pamomonge kang arep-arep ring Gusti, kang nitahke langit bumi, segara lan saisine, kasetyane iku tetep langgeng ing saklawase. Sesapuji haleluya, puji Allah duh nyawaku, Pangeran jumeneng raja ing selawase haleluya. Kang jejeke kaadilan
dielekake jejegake kang tumunggu ngasihi wong kang mursid Puji haleluya, puji Allah dunyawaku, Pangeran jumeneng raja, ing selawase haleluya. Pangeran Yehuwa reksa reksa marang wong ngamonco bocah lolo lan prorondo do disantosake maneh ing dalane wong duraka padha dienggokake Pangeran jumeneng raja salawase haleluya Sausa puji haleluya Puji Allah dunyawaku Pangeran jumeneng raja ing sawase haleluya Pangakening dosa. Sumangga sami nampeni angger-anggering katresnan lumantar pamaosing serat setunggal Timotius 6 ayatipun 6 dumugi ayatipun ingkang 19 mekaten. Pancen pangibadah iku menawa dikanthi pamarem aweh kauntungan gedhe. Sebab kita ora nggawa apa-apa menyang ing donya lan uga ora bisa nggawa apa-apa lunga. Angger wis ana pangan lan sandang wis cukup. Ana dene wong-wong kang padha kepengin sugih padha tumiba ing panggoda lan ing kala tuwin kadunungan pepinginan warna-warna kang tanpa guna lan gawe cilaka kang ngeremake manungsa marang bilai tuwin karusakan. Amarga kang dadi witing sakehing piyala iku ambek karem bondo. Sebab marga saka anggone mburu dhuwit sakwene wong padha nyimpang saka ing pracaya sarta nyiksa awake dhewe kelawan kasusahan warna-warna. Nanging kowe, he manungsaning Allah, ngedohana iku kabeh. Ngaraha marang keadilan, kamursitan, kasetyan, katresnan, kesabaran lan budi sareh. Nglakonana tarunging pracaya kang utama, nggayuhana urip langgeng kang diundurake anggonmu katimbalan sarta anggonmu nglairake sahadat kang bener ana ing ngarepe saksi akeh. Kowe dak perintah ana ing ngarsane Gusti Allah kang paring urip marang samubarang kabeh lan ana ing ngarsane Sang Kristus Yesus kang wis nglairake sahadat kang utama iku uga ana ing ngajenge Sang Pontius Pilatus. Pakon iku tetep ana ditanpa cacat lan tanpa sisip. Kongsi tumekaning titi mangsane Gusti kita Yesus Kristus ngatingal, yaiku ing titi mangsane kang bakal katamtokake dening Sang Pangwaos kang ora ana tunggale lan kang kebak karahayon. Ratune para ratu sarta gustine para gusti. Iya mung panjenengane iku kang ora ana ing pati, kang akadaton ana ing pepadang, kang ora kena pineraan, kang ora tau dineleng ing wong. Jalaran pancen ora ana wong kang bisa ndeleng ing panjenengane. Iya panjenengane iku kang sayukya kagungan kaluhuran lan pangwaos kang langgeng. Amin.
Para wong sugih ing donya iki padha elinga supaya aja padha gumunggung lan aja padha kadunungan pangarep-arep marang samubarang kang ora tetep kaanane. Kanyata kasugihan nanging marang Gusti Allah kang marga saka sugihe maringi marang kita samubarang kabeh supaya kita ngrasakake nikmate. Padha elinga supaya padha nglakoni pagawe becik dadi sugih ing bab kabecikan dangan weweh lan mandumi temah padha nando amal kang minangka pawiwitan kang prayoga kanggo ing tembe supaya padha olehe urip kang sanyata. Kebabaring katresnan ing saknyatane mijil saking raos sing manah ingkang kebak panuwun syukur lan pamarem awit panglula wentahipun Gusti. Raos syukur ingkang kababar ing pandamel sae tumrap sesami lan nyingkur sedaya hadaning kanepson ingkang mblomprongake gesang ing jejember. Kadursilan lan kanistan kados pundi menggahing gesang kita mung sumangga kita sidhem sawetawis. Wedal sidhem cekap sumangga nelangsani dosa kelawan repining KPJ 222 padha setunggal lan 3 dumeling kapyarsa. Dumeling kapyarsa sabawa sumwardi supada sami sadya rawuh nyonjeng Gusti. Gusti paringa manah kang suci kenging kangge ngurmati rawuh nyonjeng Gusti. Kasucening manah karesikaning tias dede saking labet ombo kejawi mung sehnya Gusti paringa manah kang suci kenging kangge ngurmati rawuh nyonjeng Gusti. Para sedherek ingkang kinasih, menawi saestu kita purun ndodho lan nelangsani dosa-dosa kita, inggih Allah ingkang kita bekteni menika ingkang tansah nandukaken sih rahmatipun dhateng para kagunganipun. Pangandikanipun Gusti minangka pawartos sih rahmat ing pangibadah siang menika kapendhet saking serat 2 Korinta 1 ayat gangsal dumugi 6. Mekaten pangandikanipun Gusti. Sebab kaya anggonku padha nampani panduman ing sangsarane Sang Kristus kalawan luber, semono uga marga saka Sang Kristus aku padha kaparingan panglipur nganti luber. Yen aku padha nemu kasusahan, iku dadi panglipur lan karahayonmu. Dene yen aku padha kalipur, iku iya dadi panglipurmu
satemah kowe padha oleh kakuatan kang jalari kowe padha sabar ing sajroning kasangsaran kang padha kaya kang dak sandang. Mekaten pawartos sih rahmatipun Gusti. Injuk Gusti Allah. Awit Gusti tansah nuntukaken sih dhateng kita, sumangga kita bedamen setunggalan sanesipun kanthi salam tentrem rahayu. Salam tentrem rahayu, salam tentrem rahayu, salam tentrem rahayu. Para sedherek kinasih, kita tampeni pangandikanipun Gusti lan nyanggemi gesang ing salebeting sih rahmatipun Gusti. Ngerepaken kidung pasamuan 8 dasa gangsal padha sepisan lan kalih, padha kalih mangke kakidungaken kalawan jumeneng kabejan sejati. Kabejan yakti kesang ngaji abdi mring Sang Kristus Gusti dadya lantaran mereka rukunan katentreman kelampahan mung Sang Kristus yaiku Gusti panebus kula sing pati gesang kawula kagem asmanyo nggih martoskeun selamatnyo. Nyoto gesang ning donya lelados mring Sang Pamarta tansah belani sagung sesami mresang yo manggih basuki mung Sang Kristus yaiku Gusti panebus kula sing pati gesang kawula kagem asmanyo nggih martoskeun selamatnyo. Aturan negah. Para sedherek ingkang kinasih, kita lumebet wonten ing pandonga syukur lan pandonga syafaat. Menapa wonten panyuwunan pandonga? Mboten wonten. Sumangga kita sami ndedonga. Sagunging pamuji syukur kunjuk ing ngarsa paduka Duh Gusti. Inggih awit saking kamirahan lan berkah paduka ingkang tansah kebabar ing kawula. Sae ing medal sakmenika mekaten ugi ing saklami-laminipun inggih kamirahan katresnan paduka tansah kebabar ing gesang kawula. Duh Gusti kawula sami badhe nglajengaken pangibadah ing siang menika. Kala ngemuti dhateng para sederek, para adiyuswa ingkang boten saged makempal sesarengan ing wedal sakmenika karena karingkihan raganipun boten saged sesarengan sowan ing salebeting pangabekti siang menika. Ing pundi papan panggenan para sedherek ingkang nembe nandhang sakit ing salebeting pemulihan kesarasanipun inggih kepareng paduka berkahi, kepareng paduka ngiyataken lan ugi nyantosakaken kapitadosanipun. Para sedherek ingkang nembe kekesahan ing salebeting panyambut damel ing pundi papan lan panggenan Duh Gusti inggih namung paduka piyambak ingkang kepareng nuntun lan berkahi.
Kala ugi ndongaken tumrap bangsa-bangsa ing saenggenging bumi ingkang tasih wonten ing salebeting peperangan, bencana alam, banjir, tanah longsor, lan ugi bencana-bencana sanesipun. Duh Gusti, paduka ingkang nggadhahi panguwaos lan ugi nuhaken raos bedamen gesang ing salebeting karukunan lan kekiyatan ngadepi maneka warni bencana ingkang samangke kawula raosaken. Inggih wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang kuwawi lan ugi nyagetaken kawula ngadepi sedaya perkawis gesang menika. Kawula ugi masrahaken bangsa lan negari kawula Gusti, kepareng paduka ingkang paring kawicaksanan dhateng para pemimpin. Paduka paringana kawicaksanan anggenipun mranata bangsa lan negari kanthi kepaing raos keadilan, kanthi nuhaken katentreman saha karukunan. Mekaten ugi nyagetaken kawula minangka warganing pasamuan lan warganing negari anggen nélakaken gesang ing salebeting swasana ayem sae ing gesang bebrayatan, mekaten ugi ing satengah-tengahing brayat pasamuan lan ugi masyarakat. Minangka brayat paduka berkahi para putra ing salebeting pasinaonanipun. Semangat anggenipun gayuh cita-citanipun, tumemen sregep anggenipun sinau. Mekaten ugi minangka tiyang sepaduka paringana kawula kawicaksanan anggen kawula nggula wentah brayat. Para putra putu mantu ing pundi papan lan panggenan paduka berkahi lan paduka nyantosaken kapitadosan kawula nderek paduka ing saklaminipun, awit inggih namung paduka wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang saged milujengaken gesang kawula dalah brayat kawula. Kalau ugi masrahaken lumampahing pangabekti dumugi ing purnanipun wonten ing paduka. Mugi roh paduka kepareng jumenengi, roh suci kepareng paring pepadang, supados srana pangandika kekidungan dalah pinsungsung kasentasaken kapitadosan kawula gesang kanthi sumendhe ing panuntun lan pangrimat paduka. Kala ugi ngrumaosi manungsa ingkang ringkih, ingkang sekeng, ingkang kebak ing dosa, ngungsi dumateng paduka nyuwun agunging samudra pangaksama. Inggih wonten ing Gusti Yesus Kristus pamarta agesang. Kalau sampun ndedonga lan muji syukur. Matur nuwun Gusti, haleluya. Amin. Gusti Allah tansah mratélakaken sih katresnanipun lumantar panggulawentahipun ing gesang kita. Pramila sumangga kita sami ngaturaken panuwun syukur sarana ngaturaken bisungsung kunjuk wonten ngarsanipun. Sumangga kita sami ngengeti pangandikanipun ingkang kapethik saking serat kalih Korinta ayat 9 kalih Korinta 9 ayat 7 dumugi 8. Mekaten pangandikanipun Gusti. Saben wong pawewe dikaya kang dadi rilaning atine, aja kanthi sedih utawa marga kapeksa. Awit Gusti Allah iku ngasihi wong kang pawewe kanthi sukarela. Lan Gusti Allah kuwaos ngluberake sawernaning sih rahmat marang kowe kabeh supaya kowe padha tansah kacukupan ing samubarang lan padha linuwihna anggonmu nglakoni sarupaning panggawe becik. Anggenipun sami ngempalaken bisungsung sumangga sesarengan kita ngrepakaken kidung KPJ 150 sekawan adrenging tias kula.
Mergo wit nulang tandarbe padha kang pangaji kang langkung payogi sinaos Gusti mung punika Gusti panyuwun kula mugi katampiya atur kawula rekesang kawula kagem paduka pirantos sapara. Sumangga sarangan jumeneng kita ndedonga sarengan kula dherekaken. Sarangan sowan malih wonten ing ngarsa paduka Duh Gusti wonten ing pandonga kala ngaturaken puji syukur wonten ing berkah ingkang tansah kawula tampi ing saurting gesang kawula. Mugi Gusti paring pangapunten sedaya dosa lan klepatan kawula Duh Gusti. Temahan dosa kawula mboten dadosaken pambengan badhe kawula mirengaken pangandika paduka menika. Temahan pangandika paduka Duh Gusti dadosaken berkah dumateng kawula. Mugi Gusti berkahi dumateng Bapak Basuki Nugroho ingkang badhe medhar sabda pangandika paduka. Mugi Gusti kawula saged midhangetaken, saged ngraosaken lan kawula saged ngecakaken wonten ing padintenan kawula Duh Gusti. Lan sedaya sabda pangandika paduka menika kagem kamulyaning paduka. Duh Gusti kawula nggih ngaturaken pisungsung. Mugi Gusti berkahi sedaya pisungsung menika Duh Gusti. Temahan pisungsung menika dados srana wonten ing pladosan pepantan Kropak menika. Mugi Gusti berkahi sedaya warga ingkang misungsungaken menika Duh Gusti. Mugi Gusti berkahi sedaya pedamelan kawula. Menika Duh Gusti pandonga lan panyuwun kawula, mugi Gusti berkahi pangibadah siang menika wiwitan ngantos pungkasanipun. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan ngucap syukur. Amin. Katuran lenggah. Para sedherek warganing pasamuan ingkang kinasih, waosan Injil ing pangibadah siang menika kapendhet saking Injil Lukas 16. Ayatipun ayat 19 dumugi ayat 31. Lukas 16 ayat 19 dumugi 31. Mawi tema utawi judul irah-irahan pasemon bab wong sugih lan Lazarus. Kita badhe nyatitaken pangandikanipun Gusti menika mawi maos imbal-imbalan utawi sesautan. Injil Lukas 16 ayat 19 dumugi 31 mekaten pangandikanipun Gusti. Ana wong sugih kang tansah manganggo jubah wungu lan kain kang alus sarta saben dina mangun suka ngiram-iramake. Ana wong ngemis jenenge Lazarus. Awake sak kaja gudiken nglungsar ana ing sak cedhake regoling omahe wong sugih mau. Sarta banget kepengin ngilangake luwene kalawan gogrogan saka ing mejane wong sugih iku. Nanging malah diparani asu-asu sing padha ndilati gudike. Kacarita wong miskin mau mati.
banjur digawa déning para malaikat menyang ing pangkone Rama Abraham. Wong sugih mau iya mati lan banjur dikubur. Lan nalika dheweke ana ing sajroning teleng palimengan sarta nandhang sangsara iku temenga. Nulis sumurup Rama Abraham ana ing kadohan mangku Lazarus. Banjur nguwuh-uwuh ature, "Duh Rama Abraham, mugi karsa paring kawelasan dhateng kula. Lazarus mugi kadhawuhana nyelupaken pucuking drijinipun wonten ing toya kangge ngasrepaken ilat kula. Amargi kula nandhang sangsara sanget wonten ing latu murup punika." Nanging Rama Abraham mangsuli pangandikane. "Angger elingo yen kowe wis tampa samubarang kang becik salawase uripmu. Nanging Lazarus tampa samubarang kang ora apik. Saiki dheweke tampa panglipur dene kowe nandhang sangsara banget. Kajaba saka iku ing antarane aku lan kowe ana jurang kang ora kena diliwati, supaya wong ing kene kang arep menyang ing panggonanmu utawa wong kang ana ing panggonanmu arep mrene ora bisa." Ature wong mau, "Menawi mekaten, panyuwun kula duh Rama, Lazarus mugi kadhawuhana dhateng ing griyanipun bapa kula. Awit sakderek kula tasih gangsal supados sami kaengetna kanthi saestu. Amrih ing benjingipun sampun sami lumebet ing papan ingkang sangsara punika." Nanging pangandikane Rama Abraham iku wis duwe paseksene Nabi Musa lan para nabi liyane, ya iku kang kudu padha dirungokake. Ature wong mau, "Boten Rama Abraham, nanging manawi wonten patunggalipun tiyang pejah ingkang datengi tamtu sami badhe mratobat." Pangandikane Rama Abraham, "Menawa ora padha ngrungokake paseksene Nabi Musa lan para nabi liyane, mesti iya ora kena dikandhani. Sanadyan ana wong kang tangi saka ing antarane wong mati." Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rayu ingkang sami mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Ibu bapak presiden kang kinasih, shalom. Sehat nggih? Nek ora sehat ora tekan kene. Ibu bapak ingkang kinasih, temanipun nggih menika diwaspada marang karem bondo. Waspada terhadap cinta uang utawi harta. Terus duit menika salah satunggiling bondo. Bondo menika kan kathah. Wonten duit, wonten
napa malih perhiasan, wonten mobil, sepeda motor niku nggih bondo. Sinten sing mboten pengen bondo angkat tangan? Oh, nek ora pengen iki klumpuke nang kene tak gawone mulih kan ngoten. Pengen sedaya nggih? Oh ya wis nek padha karo aku nek no. Nek mboten pengen tak kon klumpuke nang kene duwite engko tak gawone mulih ngono. Dados mboten klentu menawi tiyang menika karem dhateng bondo. Mboten klentu nggih. Cariyos menika mbok menawi sampun makaping kita pirengaken. Menawi kita letterlek oh nangku nek ngono nang swarga kuwi isine mung wong ringkih, wong sekeng, wong plarat, wong sugih kuwi bakale mlebu neraka. Ora ngoten. Criyose kan ngoten niku wau. Pasemon niku pasemon bab wong sugih lan Lazarus. Lazarus niku tiyang ingkang ringkih, ingkang sekeng, ingkang plarat, malah gudiken nisan. Mohon komplit niku. Lajeng ingkang klentu menapa? Nek wong sugih menika mboten klentu. Dados sampun gadhe penganggih nek ngono wong Kristen kuwi ora entuk sugih mboten. Mboten menapa-napa, tiyang mburu kasugihan menika mboten menapa-menapa. Awit menawi kita maos kitab suci, Romo Abraham, bapak orang percaya menika nggih sugih mblegedu. Nggih to? Ayub menika nggih sugih. Salomo nggih sugih. Prabu Daud menika nggih sugih. Dados tiyang sugih, tiyang gadhahi bondo menika mboten klentu. Lajeng ingkang dados klentu menapa? Ingkang klentu menika menawi migunakaken bondo kanthi cara ingkang boten sae. Nah menika pun carasaken. Ana wong sugih kang tansah manganggo jubah wungu lan kain kang alus. Menika ayat ingkang setunggal. Klentunipun menapa? Nggih menika tiyang sugih ingkang asring pamer bondo. Menika klentu. Coba menawi kita mirsani YouTube, TikTok, kathah tiyang ingkang pamer to menika. Lah menika mboten dipun keparengaken Gusti. Mameraken bandanipun. Mameraken pangkatipun, jabatanipun, kalenggahanipun. Ning mung singkang baken kedah sak madya, sak limrahipun sewajarnya. Gusti mboten karenan dhateng tiyang ingkang pamer ing bondo. Wonten ing Amos menika ugi nyarusaken wong sing nggadhahi panguwaos mboten lajeng pamer bandanipun menika badhe dados bangsa utawi tiyang buangan ingkang dipun bucal dening Gusti. Amos ngemutaken dhateng bangsa Israel sing nggadhahi kekuatan, nggadhahi kalenggahan, nggadhahi bondo, mboten usah pamer. Menawi pamer lajeng dipun bucal dados bangsa buangan dipun bucal dening Gusti. Kang ngombe anggur ing bokor, kang jebati awak kalawan lenga kang adi nanging ora merduli bab rusak ing Bani Yusuf. Mulane saiki wong-wong iku bakal padha budal menyang ing pambuangan. Amos 6 ayat ingkang kaping 7. Dados tiyang kedah budidaya nyambut damel supados ngangsalaken woh arta nyekapi kabetaning brayat. Menika wajib wong urip iki kudu nyambut gawe. Gusti nimbali mekaten. Nanging sampun ngantos bondo menika lajeng nyupekaken tujuaning gesang. Sampun ngantos bondo menika dados tujuaning gesang. Nanging dados sarananing tiyang menika gesang. Sing kulino udut nek ra dhuwit ya ora iso udut. Nggih mboten?
Sing kulino ngopi, nggih to? Nek ora duwe duit ya ora iso ngopi. Ning sampun ngantos lajeng tiyang menika wis pokoke aku kudu duwe duit. Terus menggunakan segala cara menika klentu. Terus mboten kenging pamer. Ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih menika sarta saben dina mangun suka ngeram-eramake. Hidup berfoya-foya. Menika mboten pikantuk. Awit pepinginan manungsa menika mboten wonten watisipun. Biyen pengine duwe sepeda. Wis keturutan duwe sepeda. Napa mandeg penginipun? Mboten ta? Pengine duwe apa? Montor. Montor wis duwe pengine napa? Mobil. Mobil wis duwe pengine napa? Oh, pesawat. Pesawat wis duwe pengine sepur sabene. Dados mboten wonten wanesipun. Nanging sampun ngantos lajeng migunakaken bondo menika untuk berfoya-foya. Buru pepinginanipun gesangipun nika mboten dipun keparengaken dening Gusti. Lajeng ingkang kaping 3 menika mboten migatosaken, mboten peduli dhateng sesami. Menika ugi klentu. Ingkang kaping 3. Sarta kepengin ngilangake luwene kalawan gogrogane saka ing mejane wong sugih iku, nanging malah diparani asu-asu sing padha ndilati gudhige. Tiyang sugih menika mboten migatosaken tiyang ingkang ringkih, tiyang ingkang sekeng, tiyang ingkang betahaken pitulungan. Menika ugi klentu. Awit Gusti nimbali supados tiyang menika karana bandhanipun, karana kasugihipun menika kedah migatosaken peduli dhateng sesaminipun. Ning sakmenika angel. Awit kathah tiyang ingkang ngapus-apus. Nggih mboten? Kowe tok iki ngono aku ya bareng ditulungi malah dinggo ngombe, dinggo sak kepenake dhewe. Ning niat kita kan niat mitulungi, niat migatosaken, niat peduli dhateng sesami. Terus timbalan gesang menika kedah migatosaken peduli terhadap sesama sesuai kalian menapa ingkang kita darbeni. Terus katimbalan supados migatosaken. Gereja pasamuan menika ugi katimbalan supados migatosaken dhateng ingkang ringkih, ingkang sekeng, ingkang perlu dipun betah, ingkang perlu dipun biyantoni. Salah satunggiling cara mawi komisi diakonia. Sing kuat biyantoni sing ringkih, sing sekeng. Ning sakmenika komisi diakonia menika saben wedal menika artanipun sangsaya suda, sangsaya duda. Sing dilayani tetep nanging pisungsungipun menika radi suda. Neng menika mboten mupus, wis pokoke ya tetep kudu leladi migatosaken dhateng sesami miturut kekiyatanipun. Nah, terus para sedherek ingkang kinasih, tiyang mburu bondo menika mboten klentu. Klentunipun menawi tiyang menika dipun kuwaosi. Menawi orang itu dikuasai oleh uang utawi oleh harta benda yang kemudian menjadi tujuan gesangipun. Awit limrahipun bondo uang itu menjadi sarana dados sarana. Anggenipun mbabaraken katresnanipun Gusti. Dados tiyang sugih, tiyang ingkang gadhahi kalenggahan, tiyang ingkang gadhahi jabatan, tiyang ingkang gadhahi kekuasaan menika dipun ginakaken kangge mbabar kamulyanipun Gusti ing salebeting gesangipun. Nanging kowe manungsaning Allah ngedono iku kabeh ngaraha marang keadilan, kamursitan, kasetyan, katresnan, kesabaran lan budi sareh.
menika timbalanipun migunakaken kesagetan bondo ingkang kita darbeni kangge mujudaken sihipun Gusti, katresnanipun Gusti. Inggih menika nuwuhaken raos adil, nuwuhaken gesang mursid, hidup baik, hidup benar, lajeng setya dhateng Gusti, tresna dhateng sesami, sabar dhateng setunggalan sanesipun. Nah menika timbalan ing salebeting gesang kita para kagunganipun Gusti. Nantukaken gesang ing salebeting katresnanipun Gusti lelados dhateng sesami. Nah para sedherek ingkang kinasih dipun emutaken malih padha elingna supaya padha nglakoni panggawe becik, dadi sugih ing bab kabecikan, dangan weweh tawi suka berbagi lan memandumi. Kalih Timotius, setunggal Timotius ayat ingkang 19 kala wau. Terus para sedherek warganing pasamuan ingkang kinasih, ampun gadhahi pemanggih menawi tiyang Kristen menika boten pikantuk sugih boten. Nanging kados pundi kita ngginakaken bondo, kados pundi kita ngginakaken kalenggahan, kados pundi kita ngginakaken kakiyatan utawi pangkat lan derajat ing kita darbeni menika kagem kaluhuran Gusti. Malah kita katimbalan supados migunakaken sedayanipun menika kagem kaluhuranipun Gusti. Terus menika timbalanipun gesang para kagunganipun Gusti. Sampun ngantos kita dipun kuwaosi dening bondo, nanging menggunakan harta benda kita untuk memuliakan nama Tuhan. Mugi Gusti ngiyataken, mugi Gusti berkahi. Amin. Para sedherek warganing pasamuan ingkang kinasih, kita lumebet wonten ing wedal ning sawetawis ngresepaken pangandikanipun Gusti lan ngunjukaken pandonga miturut kabetan piyambak-piyambak mangke katutup mawi donga Rama kawula. Wedal ning sawetawis sumangga. Duh Gusti, sedaya atur pandonga lan panuwun kawula. Kawula njukaken wonten ing ngarsa paduka, mugi karsa paduka ingkang kebabar. Inggih wonten ing Gusti Yesus Kristus kepareng mucal pandonga. Duh Rama kawula wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucikna. Kraton paduka mugi rawuha. Karsa paduka mugi kalampahana wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Sapaduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten dhateng para tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene sampun ngantos sami katandukaken ing panggoda. Nanging saya paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisatun kamulyan salami laminipun. Amin.
Kita tampeni pangantikanipun Gusti mawi pepujen pangutusan saking KPJ 1191 kita sami tinimbalan pasamuan keaturan jumeneng. Gusti Yesus datang sesami amartosaken kabar binga nggih Injil karaya datang saleh para bangsa ning alam donya tiang pitados kedah wonten pandamel kang nyoto layan ikhlas pitulungi yang kang sinangsara sanadyan kita pinangkanya saking maneka bangsa ing sesarengan nindakaken pakaryan kang mulya Sesarengan umatipun Gusti Allah ing mangsa kapengker sakmangke lan ing tembe kita mratelaken sahadat kita manut pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit lan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang gesang kaliyan tiyang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta wradin inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Anerna manah panjenengan dumateng Gusti Allah. kawula ngeneraken manah kawula dumateng Gusti Allah. Dadosa sesinipun Sang Kristus, Puji syukur konjuk Gusti Allah. pinuju Gusti Allah kita. Sakmangke dumugi ing saklami-laminipun. Sesarengan kita tampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng kawula sedaya lan ngayomi kawula. Pangeran Yewah nyunanaken cahayaning wedananipun dumateng kawula sedaya lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nunggulaken wedananipun dumateng kawula sedaya lan maringi tentrem rahayu. Amin. Kitung panutup pangibadah saking KPJ 1191 kala wau kita sami tinimbalan. Supados derek ngladosi